Nyuwun agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati sesemban kula ingkang rayi Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu ngrawayah tur jagat. Nun inggih Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta. Asung masganipun Madya Yai Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah ingkang Raka ing Dwarawati. Namung keparenga kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah kawono-non meninggih Yayi sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang ngraka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi. Miwah Koko Prabu ing Mandura sarawuh maduka ingkang rayi Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Upacara Wayaptur jagat Pathi Indra Jaladewaku. Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ngraka ing Mandura tebih saking Rubeda. Tansah kinayoman dening panguwasaning dat Kang Murwengdat. Ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Koko Prabu, kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah. Yai Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Werkudara. Iya. Yayi. Sing gedhe pangapuramu yen to piranganing para nayaka Punggawa munggahing Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake bekti kalawan pun Kakang. Saha ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to Dimas Werkudara ngaturake sembah aja lara atimu yen to sembahe Werkudara ora taba amung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita swantah nadyan dewa wae ora ana ingkang menang nampa sembahipun Kakang. Sembahe Werkudara ora tak tampa. Nanging kinarya genepi tata krama pangestuning pun Kakang wae tampan ana Werkudara ora sudi. Lho. Sewakan agung kok dienggo gojekan iki ora prayoga. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Wah, bule kakangku. Koko Prabu piye? Werkudara ngaturaken sembah wong salwangsul kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dipun menapa? Nggih. Yen pancen ora gelem wujud bule koni bule. Ngas kandanya maweh raras renaning driya
sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana krana kathahing kewajiban kanalindran anggen kula minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ngantos kula supe bilih kelenggan mangke kula mboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa ing langkung wigatos daya-daya kula cantumadhong dawuh panjenenganipun Paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dening Paduka amboyongi dhateng sawanipun ing Raka Indrawati. Koko Prabu estunipun pirembagan madyaning Datulaya menika kala wau ingkang badhe kababar mboten sanes kejawi namung niat tuwin panjangkanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun sarujuki dening sedaya para kadang kalebet kadang kula ing Jodipati Madukara miwah Sawujajar miwah Bumira Tawu mboten sanes ngemuti dhateng negari Ngamarta ingkang sakmangke dados papan pernahipun para Pandhawa. Negari Ngamarta ingkang rayi nggenipun minangka dados pengayomanipun para kawula ngemuti bilih dumugi titik lenggan sakmangke negari Ngamarta tasih ketingal ayem tuwin tentrem kawulanipun gesang sami rukun matsinamatan daya dinayan mboten wonten cecongkran ingkang dumados wonten praja Ngamarta kalebet sedaya wulu wetu bumi saged anyekapi dhateng gesangipun para kawula. Ing mekaten praja Ngamarta saged sinebut negari ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Koko Prabu ngemuti dhateng kawontenan Ngamarta ing kados mekaten tumun kula pirembagan kaliyan para kadang sedayanipun bilih niatipun ingkang rayi ing Ngamarta pun Darma Kusuma kula nedya ngawontenaken sesaji radya inggih menika para Pandhawa anggenipun ngucap Kresna kakangku Werkudara piye panjen bener apa kang dadi ngendikane mbarep antaraning mbarep aku Jlamprong lan kembar wis padha sarujuk nggone bakal nganakake sesaji Rajasaya tandha syukuring Pandhawa marang panguwasaning Gusti dene dewa wis paring kanugrahan tumrap negara Ngamarta ingkang kaya mengkene. Nanging gandeng tengersanipun Pandhawa ngrumangsani wong cubluk cingkranging nalar tuna ing budi. Mula banjur ngrawuhake mboyongi marang Kresna kakangku ingkang luwih ngerti kepiye mungguh rampataning sesaji Rajasaya supaya kelakon panjangkaning para Pandhawa nggone nganakake sesaji Rajasaya. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana kasembadaning barep kakangku nggone nganakake sesaji Rajasaya. Koko Prabu nadyan ingkang rayipun Arjuna kadhawan beta barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih waton menika dados sarana kasembadanipun Koko Prabu Puntadewa. Kula mboten badhe selak Koko Prabu Ndarawati jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat. Koko Prabu nggih mesinipun Koko Prabu sampun midhanget ngendinganipun Nyai Prabu Darma Kusuma anggenipun gadhahi gegayuhan nedya ngawontenaken sesaji Rajasaya. Well adalah jagat Dewa Bathara. Nuwun sewu Yai. Gegayuhanipun para Pandhawa ing mekaten menika kala wau ing Raka ing Mandura sanget sekedhi jumurung. Malah sakmangke kula badhe nyorohaken dhateng jiwaraga kula tuwin kasantosanipun ingkang Raka ing Mandura badhe anyeng kuyung dhateng Yai Prabu anggenipun ngawontenaken sesaji Rajasaya sabab miturut dongeng ingkang sampun kula tampi mboten wonten nalindra ingkang kuwawi ngawontenaken sesaji Rajasaya. Sak jagat rat pramudita menika nembe setunggal inggih menika Sang Nata Prabu Sri Mahapunggung ingkang nembe saged ngawontenaken sesaji Rajasaya. Menawi para Pandhawa kedugilan saged ngawontenaken sesaji Rajasaya menika ateges jagat gumelar menika wonten alindra kalih ingkang saged ngawontenaken sesaji Rajasaya. Koko Prabu kasinggihan mekaten Kresna kula wonten paring adhawuh mesti wae Yai Prabu pana babakan rampatan sesaji mula kaki aturna aja walang ati penggaling siadi syarat seranane apa ingkang kudu dilakoni dening para Pandhawa. Koko Prabu tumuli kula aturi paring dawuh menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa lan menapa ing kedah katuraken dening para Pandhawa kinarya sesaji syarat serananipun punta sakadang boten badhe selak. Koko Prabu Yayi
kula wonten timbalan ing Adawu Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring Adawu. Bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa. Nuwun sewu Yayi. Sesaji Raja Soya menika mboten perkawis ingkang enteng. Nanging menika perkawis ingkang ngawrat. Buktinipun ngantos dumugi titik lenggan sakmangke menika nembe wonten Alendra setunggal ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Soya. Krana menapa? Krana awrating syarat srana ingkang kedah linampan dening cinten tiyangipun ingkang badhe ngawontenaken sesaji Raja Soya. Nadyan abot dikaya ngapa aku sagu mujuti. Ora sandadak walang ati. Marga ngendika abote kaya ngapa aku ingkang sagu goleki, aku ingkang sagu mbudidaya Kresna kakangku Werkudara. Nggih. Sesaji Raja Soya kuwi bakal sah tinampa dening panguwasaning dewa yen to bisa nglumpukake Brahmana cacah 7. Dene Brahmana kuwi mau ingkang kudu ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Nyuntak mertega suci ana ing genining matunon. Kuwi angka 1, dene angka 2. Sesaji Raja Soya kudu disekseni Nalendra cacah 100. Mongko tanpa ati ingkang kepeksa, tegese ora sarana dipeksa. Nggone nekseni lumadining saji mau kanthi ikhlas lahir batin. Nalendra cacah 100. Duh, Nalendra cacah 100. Aku sagu mujuti nekseni kanthi lahir batin. Brahmana cacah 7 tumrap aku kuwi gampang. Merga barep kakangku kuwi akeh sumitrane ingkang wujud Brahmana. Ingkang sabanjure kaya adat saben ingkang lumadya ning Karang Pradesan ya kuwi syarat srana wulu-wetu bumi, wulu-wetu bumi negara Ngamarta. Palawija, Pala Kesimpar, Pala Gumantung, Pala Kependhem kabeh kudu dilumpukake ana ing negara Ngamarta kinarya syarat srananing Sesaji Raja Soya. Monggo aku ingkang bakal dawuh marang para kawula dene ingkang pungkasan Werkudara ya iki syarat srana ingkang abot. Abote perkara apa? Sesaji Raja Soya kuwi kudu mawa sesaji kurban. Yen pancen mung perkara kurban marga ngendika aku kudu mateni sapi cacah pira, kebu cacah pira. Ora bakal wegah. Dudu perkara wujuding satu kewan iki kinarya kurban. Nanging pawarta ingkang dak tampa sarta ingkang wis tak ngerteni Sesaji Raja Soya kuwi kudu nganggo kurban. Kurbane ora wujud satu kewan nanging wujud menungsa Werkudara. Lho. Wujud menungsa Kresna. Inggih mekaten Koko Prabu. Walah kuwi. Mbok menawa kuwi ingkang marahi para Nalendra ora bisa nglaksanake Sesaji Raja Soya. Lah kok dadak nganggo kurban wujud menungsa. Nuwun sewu. Wujud menungsa ingkang wonten mriki menika tegesipun kedah wonten wujudipun titah ingkang watak angkara budi candala. Bebasanipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Gesangipun dipun sramakaken nyembah dhateng Sang Hyang Bathara Ludra Dewaning Angkara. Inggih titah ngaten menika ingkang kedah dados ganjeling Sesaji Raja Soya minangka dados sesaji kurban lumadhening Sesaji Raja Soya menika Prabu. Koko Prabu wonten dawuh menawi kedah mawi sesaji kurban Werkudara. Nggih. Yen kudu dadak nganggo cintrakaning wong kang tanpa dosa. Dimas Sesaji Raja Soya ora usah dadak dilakoni. Wis ora perlu nganake Sesaji Raja kudu Puntadewa nelesi astaku nganggo geti. Menawi kurban menika tiyang sae kula kinten nadan ingkang raka Mandura piyambak boten badhe mentala. Nanging kurban wonten ing mriki wujudipun menungsa menika kala wau wujudipun menungsa ingkang watak angkara Darma Kusuma. Sigra-sigra yen
tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nalendra ingkang minggah wonten ing Datulaya mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat paisaning Ubathara kasinggihan Yai nanging mbok menawi nalendra menika kala wau gadhahi sedya ingkang badhe aturaken dhateng paduka Yai Prabu tumunten sakmangke katimbalana menapa wigatosipun dene sowan ngabiyantara wonten negari Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu Mandura nggih wonten satunggiling nalendra ingkang minggah mongko tanpa tinimbalan lho la iya pun Kakang ya weruh wah sajake Ratu Sugih sandhangane sarwoting glebyar mawa Mas Inten Jamrut Heregeni wah jarike Prada Mas driji 10 dinggoni ali-ali kabeh inggih Koko Prabu wah kalunge loro nggih kaya Pragoto nggih Koko Prabu kasinggihan wah ngene Ratu Sugih Yayi katimbalana menapa wigatosipun nalendra menika kala wau menawi sedyanipun sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging to menawi badhe bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngamarta sampun tumut-tumut ing ngraka ing mandra sagang nduraken nalendra menika Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi napa ngestaken dawuh Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Werkudara apa tak dangu kok meneng wae mongko matane mendonong wah mengko gek turu Yayi mestine ora Koko Prabu nggih wonten dawuh menika dipun dangu kok kendel kemawon mbok menawi radi kirang sura mergi kula aturi mas paosaken kuping saka ngisor ditindik tekan dhuwur dinggone suweng kabeh menika mbok menawi bolongan kupingipun ketutupan suweng mila boten patosa mireng Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu tetep kendel kemawon lho ora pati duka ngono kok timbali kok meneng wae iki lah wonten dawuh wah kaget kula inggih kula nggih kaget iki panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun menawi panjenengan dangu kalian kula menika
sowan mriki namung piyambakan. Werkudara kok geseh. Ratu sugih ning bosok kupinge. Wah. Kowe kuwi jenengmu sapa? Lan ratu saka ngendi? Jenengmu sapa? Jejulukmu sapa? Oh, ngaten to. Jejuluk. Yo. Nyuwun pangapunten. Wonten negari kula menika mboten wonten tiyang ingkang ngendikanipun alus-alus menika mboten wonten. Mila menawi iki anggenipun paring dawuh kaliyan kula menika mboten sora, kula menika mboten krungu mergi panggenan kula menika negari kula menika nek wong ngomongan menika bengok-bengokan. Geden-gedenan swara. Mekaten kisana. Inggih. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Wingking saking negari Mbata Sarimbak. Jejulukipun nami kula Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Nggih. Ya Prabu Kamsa. Prabu Hamsa inggih Prabu Kamsa. Nol. Wigatosipun menapa sowan ngabiyantara wonten negari Ngamarta? Nuwun sewu, kula badhe nyuwun priksa. Menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa? Kasinggihan mboten wonten kalih. Kula ingkang jejuluk Prabu Puntadewa kisana. Waladalah. Wah, bejo kemayangan. Dikatasipun sak kula kemawon saged sak pejagung lan Prabu Puntadewa. Nalindra ingkang misuwur kondang kalukengrat. Jagat minangka berbeket dhateng umandhangipun Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma ya Prabu Puntadewa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawah sami-sami kisana. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ingkang wonten wingking menika nuwun sewu, piyantunipun kok ageng inggil. Menika kadang kula pun Werkudara. Inggih pun Bratasena. Sena pangestu tampanono. Niki. Kula tampi andadosaken jimat paripe. Lan nuwun sewu ingkang wonten wingking nalindranipun Radi Cemeng menika sinten? Menika Prabu Sri Bathara Kresna nalindring Ndarawati. Ingkang kondang titis Wisnu menika kasinggihan mekaten. Ladala. Wah, lah kok kaya kejugrukan Wukir Sari kelepan Samudra Madu. Kula menika persasat kadidene nampi kanugrahan sowan wonten negari Ngamarta pinanggih kalian tiyang-tiyang ingkang sami kondang kaluka. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk. Iya Prabu Hamsa tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat. Lajeng ingkang wonten wingking kang bengak-bengok menika menika nalindring Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Negarinipun Mandura. Prabu Hamsa Mandura. Prabu Baladewa Mandura. Kok kula dereng nate mireng. Mbok menawi ratu ingkang boten patosa kondang. Sabar Koko Prabu, sabar. Ora apa-apa, nengo ae. Aku nek ndone iki ngono kuwi ora apa-apa, ora bakal aku muni-muni, ora bakal aku muring-muring. Ngerti-ngerti tak gecek ndase ngono. Menika naminipun panjenenganipun menika duka. Ora duka. Matur sembah nuwun sinuwun dene paduka sampun kepareng nampi dhateng sowan kula. Lajeng kepareng paduka kisanak rawuh wonten ing mapan mriki. Menika wigatosipun menapa? Ingin sepisan ngaturaken bersembah pangabekti ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Mergi menapa? Sampun wonten tigang candra ingkang klengganing dinten sak mangke menika negari kula ing Mbata Sarimbak menika kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Tumunten nalika semana kula nyadhong dawuh timbalanipun para Jawata, sarana kula lampah prihatos tapa brata. Kula nampi sasmitaning Jawata ingkang sampun dumening wonten ing Karna, negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi paduka Gusti kula Prabu Puntadewa ingkang sabiyantu dhateng bot repotipun ingkang abdipun Hamsa. Sabiyantu bot repot kados pundi? Negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati mamulya. Menawi negari kula kedah tinenggan ingkang nami Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada pusaka negari Ngamarta. Mila diweji sowan kula ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika namung badhe wonten suka lilaning penggalih. Paduka sanata kepareng maring ngampil
wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto badhe kula baya wonten negari kula kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Menawi pustaka Jamus Lima Soto menika kula suwun ngambil boten paringaken, nuwun sewu. Upami kula tumbas kados pundi? Upami kula tumbas lan mugi antados ing kawuningan kula menika nadyan ratu cilik ning sugih mblegedu bondo kula seprapat jagat. Mula kula aturi paring dawuh menawi saestu pustaka Jamus Lima Soto menika dipun sade reginipun pinten? Pinten miliar, pinten triliun kula bayar kenceng mboten ajeng kula cicil. Kula aturi paring dawuh. Nanging upami paduka menika ngeman pustaka Jamus Lima Soto menika kula tumbas menawi dipun sewakaken kalih welas jam pinten. Kula aturi paring dawuh, kula badhe nyewa sak dangunipun, sak kiyat kula anggen kula nyewa. Nanging sinuwun menawi paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma menika mboten maring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto kinarya nambak rengkaning praja tinimbang kula wangsul wonten negaring Bata Sarembak kula dipun poyoki dening kawula kula dipun soraki dening kawula kula dene kula ratu ing ora bisa paring pengayoman dhateng kawula. Mila sampun kula tekati pustaka Jamus Lima Soto badhe kula suwun kanthi sarana peksa. Tegesipun menawi paduka boten maringaken kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Prabu Amsa menika ratu ingkang boten nate kawon menawi perang. Kula ora nate kalah nek perang. Mula nek pustaka Jamus Lima Soto menika boten dipun paringaken dhateng kula ngamarta badhe kula gebak sarana Bratayuda, sarana Bandayuda, sarana peperangan. Werkudara apa? Wangsulana ratu iki, Yayi. Aku wis ora isa wangsulan. Brahmara remangos lamya ngambrengangan kadi karonaning kaswase yaneng marga memalat kong ing wah Prabu Amsa lho Raden Werkudara ya kenging menapa paduka ingkang paring pangandikan kowe krungu dhewe yen kabeh dipasrahke karo Werkudara dipun pasrahaken kados pundi aku ing bakal menehi wangsulan karo kowe pangandikanipun Raden kedah kula tampi lan kados pundi pangandikanipun Raden Bratasena nggih Raden Werkudara ngerti yo yen wis ana setahun iki sing duwe pustaka Jamus Lima Soto kuwi dudu mbarep lho sanes Prabu Puntadewa dudu sinten aku lho sampeyan ing gadah yo aku sing duwe mergo mbarep kakangku ora bisa nyajeni pustaka Jamus Lima Soto mula terus diwenehke karo aku tur kowe tak kandhani aku kenggonan pustaka Jamus Lima Soto awakku ora kuat pendak dina adem panas menika mboten cocok naminipun pancen bener mengkono mula gandeng nalika semono kowe matur yen to bakal nuku pustaka Jamus Lima Soto malah kepara kebeneran iki wis pirang-pirang dina tak tawakke ngalor ngidul ora payu-payu panjenengan menika guyon ora guyon tenan estu napa ya menawi estu malah kepasang yogya katujuh ngene Raden pinten panjenengan badhe nyade pustaka Jamus Lima Soto badhe kula bayar kenceng kula aturi paring dawuh satemene yen Babrono Picis aku ora mbutuhake. Lajeng ing aku mung njaluk ijol. Nyuwun ijol menapa? Nyuwun lintu Mas Picis Rajabrana badhe kula aturaken. Nyuwun lintu titian Gajah Kamboja badhe kula aturaken menawa paduka nyuwun lintu kenya ingkang ayu-ayu ingkang tasih prawan-prawan. Badhe kula aturaken dhateng paduka Raden Werkudara. Bab kadonyan aku ora kepengin nanging aku selawase urip mung kepengin dolanan mripat. Lho. Dolanan mripat? Yo, dolanan mata. Mata menungso? Yo. Raden, kula menika gadah prajurit pirang-pirang. Prajurit kula menika menawi sonten sakniki pun do ngantuk. Mangkene wonten sing merem kula cupleke matane. Kula caoske Raden.
prajurit kula menika mboten sembodo nek sore le gojek cekakaan. Ning kok dilongkas wing liat-liut lah niki kaya niki. Wis kaya arep ambruk kok. Mengke kula cupleke mripate. Wis ora guna. Wah. Sing tak butuhke dudu mripate kancamu. Lho. Ingin dipun betaken mripatipun sinten? Mripat raja sing ning ngarepku. Nun. Mripat raja sing ning ngarepku. Nun. Mripat raja sing ning ngarepku. Mripat raja sing ngajenganipun Pandhawa Raden Werkudara. Iya. Lho, mangke riyen niku mripat kula. Mripatmu loro tinggalan kene Pustaka Jamus Klimasada gawanen. Wah, ta kuku karepe dhewe. Dikira aku wong cilik getih wedi mati. Dikira aku wong gampang digetak, tumuli aku melayu. Ning saknyatane ora tekan semono Raden Werkudara. Kowe nantang cara alus karo Prabu Amsa. Nadyan kowe gedhe dhuwur aku mung semene, ning aku ora bakal wedi mungsuh kowe. Ora sak dadak kowe ancangkem. Ayo dar jajal Werkudara metu njaba. Metu njaba tak enteni ning alun-alun Raden. Ayo. Prayole binatang paneswaning jajalan menungso ora tatanan. Werkudara, apa? Kowe kok yo tok nggo dhewe to? Mbok ya aku mau dibage tak rarake metu njaba. Koko Prabu, menika sanes pedamanipun Koko Prabu. Ora. Lah kok dadi ana ratu sing nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada. Werkudara. Nggih. Kowe tak kandhani ya Dimas. Iki dadi pancatan Pandhawa ngene bakal bisa golek sesaji kurban. Golek sesaji kurban piye? Nadyan kanthi pawadan negarane Hamsa Mbatasari Mbak kuwi mau dikandhakake kena pegebluk. Nanging sejatine ora. Kena apa kowe iso ngendika kaya mangkono? Hamsa iki kongkonane Nalendra Inggiri Bajra jenenge Prabu Jarasandha. Hamsa kuwi ana panunggalane duwe sedulur nom jenenge Dimbaka. Ratu loro kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang lan kowe tak kandhani. Hamsa Dimbaka kuwi wis ngrangket ratu cacah 97. Ratu cacah 97 mau bakal dibekakak dening Prabu Jarasandha dibeleh. Urip-uripan dipateni. Tumuli anake saji konjuk Sang Hyang Bathara Ludra. Mula tumrapun Kakang Hamsa Dimbaka iki uga dadi ganeping ya kuwi sesaji korban iki kudu dadi korban ana ing negara Ngamarta. Wah, ora kandha mau-mau. Yen kandha mau-mau tak candhak nang kene tak glethuk ndase. Mesti modar Prabu Hamsa. Kosek lah kok dadi Hamsa ngrangket 197 sing digoleki ratu cacah pira? Cacahipun 100 Koko Prabu. 100. Yen ngono kari 3. Inggih. 3 kuwi ngendi wae? 3 ingkang dereng dipun rangket dening Hamsa lan Dimbaka menika setunggal Ngamarta, 2 Ndarawati, 3 Mandura. Iblis lanatku karepe dhewe. Kowe kok ora kandha mau-mau? Kowe kok ora ngomong mau-mau piye? Ngerti yen to Hamsa ngancam negara Mandura gecek nang kene. Hamsa, aja mlayu kowe iblis lanat. Aku yo dadak omong ki yo ngopo to ya? Wah, Baladewa ngerti negarane dirasani. Watake bule kakangku ngamuk. Kaya ngono wae jenenge ngilani dadane Werkudara. Kok ngilani ngopo? Sing nantang Hamsa aku, sing nandangi kok Baladewa. Nggo janji bule kakangku maju ning peperangan dendangi dhewe. Lho. Aja ngono to. Hamsa kuwi digdaya, Hamsa kuwi ampuh.
Ya to yen si Adi bisa mateni Hamsa karo Dimbaka, yen ora Jajal. Yen ora entuk pambiyantuning Koko Prabu piye? Iki mungsuh saka negara ing Bata Sarembak utusaning Prabu Jarasandha kudu ditandangi bareng-bareng. Wah, ya ngestoke dawuh. Koko Prabu, kula suwun sampun ngantos wonten kurban Kresna. Piye? Ora sah rembugan babakan kurban. Mulih rembugan kurban, kowe karo aku metu ning jaba dirembug karo aku. Aja ngejak rembugan barep kakangku ora dadi. Iya. Iya, Dimas yen ngono pun kakang mung kare manut jlamrong wonten dawuh. Dina iki metu njaba karo aku karo Kresna kakangku bebarengan padha ngrembug saji kurban. Inggih, ngestaken dawuh. Yayi, kula nyuwun pamit. Koko Prabu ing mekaten babar pisan. Sak mangke monggo kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton langkung miyen pirembagan kaliyan ingkang ngrayi Ngamarta. Bab menika kepanggih wingking. Ing langkung prayogi kula kedah ngawat-awati Koko Prabu mandorangipun ngayonaken Prabu Amsa. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Malah sak mangke nuwun sewu. Yai Prabu kula aturi dawuh sanggaring para Sentana Nayaka supados cecawis syarat srana sesaji. Wujudipun pepanggungan miwah pala kependhem pala kesimpar pala gumantung mulu metu negari Ngamarta kedadipun klempakaken wonten negari Ngamarta. Ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kembar wonten timbalan tindakna dawuhing Koko Prabu Ndarawati kula ngestaken dawuh babar pisan budalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula ana ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar purna gatining paranggilan sal-sal kundur ngedaton jeluk saking gambar kerono kinapit gambaran gading kadheraken sanggaring peromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaraning prabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau Dame anu prana tinurutan sare surya candrane kaya musti kekungan depan tepat yang prakamura bumi nantu mati sinekan senekani kursasani Yeah.